Coba ibadatan Indonesia 274 tahun. Makanya Gusti Allah Maha Pemurah. Kayak kedugeni mawon tentang tanah suci. Masya Allah, tabarakallah, nek fadilah tentang tanah suci itu luar biasa. Enten 26 kalau nanti baca tentang fadilah amal niku. Tapi sonten niki kalau sampaikan sekawan mawon niku luar biasa sampean. Orang-orang yang bisa berumrah, bisa berhaji, berangkat ke tanah suci, jadi tamu nih Gusti Allah. Jenengan dados tamu nih Pak Sasmito, suguhane men kados ngaten. Nek tamu nih Gusti Allah minimal sekawan niki para Bapak. Tamu nih Gusti Allah, tamu nih Rasulullah, nomor setunggal suguhane napa para Bapak? Ayo dosane sepuro. Sedaya dosane sepuro. Mboten antuk jenengan wong iku wong nakal, wong beling, wong iku mbelut, wong iku mboten antuk, Pak. Ketika jenengan sampai ten tanah suci, kali Gusti Allah diangkat dipamer wonten marang malaikat. Malaikatku kabeh wasian, hamba-hambaku sing memenuhi panggilanku. Tak sepuro kabeh dosane tanpa kecuali. Masya Allah, tabarakallah para bapak, jenengan ibaratnya diutang 10 juta sampai 1 juta, kira-kira dibebas sampai senti duit, bebas teman-teman. Bebas. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala jenengan diundang kengken mriku badhe disepuro dosane. Tentunya sampai akhirat para bapak. Mergo benjing wong Islam niku tetep bakal badhe dilebokno swarga sedaya. Sayange swarga niku panggonan sing suci. Dereng antuk mlebet kejaba nek wis disucikan. Mulane diparingi tanah suci, kersane suci, jenengan benjing ten akhirat mboten usah diumbah, mboten usah dicuci ten gene neraka. Nomor kalih jenengan kula nek saged dugeni tanah suci baik umrah maupun haji, sedaya dosa donga. Sedaya donga dikabulaken. 100.000 kali lipat lebih diijabah daripada doa di sini. Makanya ketika kita sampai di sana, jenengan tingali bapak ibu sing teko kono. Derajat kastane anak turunnya pun benten. Anak turunnya Pak Haji, Bu Haji benten Pak. Monggo Gusti Allah to nggih. Monggo Gusti Allah benten. Lah doa di sana para bapak, doa 3 niki mawon cekap. Dawe para yai iki ndonga nang kono ora usah akeh-akeh. Celu iki cukup. Nomor setunggal ndongano anak turune dadi iman Islam. Tetep iman Islame aja sampai di keturunan dadi wong kafir. Bahaya para bapak. Jenengan nang kuburan dadi anake dadi wong kafir, waduh. Tiang ten kuburan niku belahen saestu para bapak. Tiang ten kuburan niku mboten saged golek oleh mong kiriman ahli warisnya. Sampai orang dikirimi. Kula hajian tahun 2003 niku ten Arafah diketoki para bapak. Dadi niki tahatus bin Imam nggih. Wong nek kuburan niku saestu nolongsane mboten kantenan, Pak. Dadi namung golek nek ra dikirimi niku krongkok. Ya Allah, astagfirullahaladzim niku ngesakaken saestu. Mergo wis ora iso golek apa-apa, Pak. Sangune makanya ayo memponten dhuwur donya sak kadah-kadah sangu kita berbuat, dan satu-satunya jalan yang paling maksimal sekaligus kewajiban dan kebutuhan tentang suci ini. Nomor setunggal ndonga ya Allah dadekno anak turunku soleh iman Islam. Nomor kalih dadekno anak turunku soleh-solehah akhlake. Nomor 3 dadekno anak turunku bejo donya akhirate. Nek wis bejo Pak, ra usah sugih, ra usah pangkat. Sedayane bagus. Nomor 3 para bapak, apa Pak dodae wong-wong sing duweni tanah suci? Kula lan panjenengan pun ngantos kuwatir mergo wong sing duweni tanah suci baik umrah maupun haji bakal diganti biayane. Dados mereka niku mboten namang marat, hadis ikutkanlah umrah kepada haji atau sebaliknya haji ke umrah, karena keduanya haji dan umrah niku menghilangkan kefakiran dan dosa seperti api menghilangkan karat dari besi, emas dan perak. Ngilangi fakir para bapak. Nek uripe susah mawon, bisnis selalu jatuh, nggih nun sewu. Niki satu makalah para bapak nggih rahasia. Nek wong bisnis 5 tahun lancar, dadar dikono Mekah. Akeh-akeh jebol, Pak. Ketoke niku rahmate mergo ditutup. Dawuhnya kula rahmate ditutup kaya gelas, ketoke disoki gula, kopi, susu bahkan madu. Ketoke tok, Pak, tapi los mboten ngarep lebet. Mergo wong nek wis mampu tentang tanah suci, dapat boten dikene tanah suci, resiko. Resiko matine kon milih Yahudi apa Nasrani. Naudzubillah. Nah, yang terakhir niki nggih, nomor sekawan niki sing luar biasa. Sapa wonge sing umroh sing haji mesti sowan Kanjeng Nabi. Nah, salah satu dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge sing sowan nanggonku wektu urip terus matiku mongko wajib oleh syafaatku. Niki lho, Pak. Nun sewu, pengalaman kula sering ten
Malaysia, Brunei, Singapura, Korea Selatan. Niku nek kanca-kanca takok, Kak Sub enak engger tahun ngawal nek Korea. Entek piro? Kula matur, Pak. Aku nek nang luar negeri ra tau sangu. Lha kok iso? Mergo ana sing jemput. Mergo ana sing jemput. Lha kula lan panjenengan diceno akhirat nek mboten oleh jemputane Kanjeng Nabi, resiko, Pak. Diperiksa mulai sitok, mulai pateke sitok, pacule. Nek kangge wong tukang ya, palune, cetoke, nek kangge wong tani mulai pacule, areke diperiksa sitok-sitok. Katep para Bapak. Tapi nek wis dijemput Kanjeng Nabi, malaikat wae ra wani. Wani malaikat meriksa Kanjeng Nabi, mboten ngarawani. Mangkane tiyang nek saged dukene tanah suci, urun sowan Kanjeng Nabi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ten ngadapane Kanjeng Nabi dawuh salah satu habibun solo, sempurna syahadatmu, mongko Kanjeng Nabi majibna syafaat anggone wong itu. Langsung berhadapan kali Rasulullah. Masya Allah tabarakallah, betapa dahsyatnya, betapa kemuliaan keagungan tanah suci niku kedah kita perhatosaken. Wasuhan saiki sapa to sing wajib rono? Fikih saidik niki Pak, keselit. Nek riyin mboten nate dibahas kali para alim ulama mergo saking angele golek sandang pangan. Sakniki berkat mawon iki lho Pak, kadang jarang dimakan. Nek riyin zaman alite kula angger mulutan recepan, royokan berkat Pak, sampai kelilipan serondeng. Gitu toh, Mbah niki. Sakniki mboten kanggo Pak. Taraf hidup ekonomi umat sakniki rata-rata mampu. Kok iso mampu piye? Mergo sapa wong duwe biaya 3 kali biaya keberangkatan, monggo wong iku wis diarani mampu dan wajib ndugeni tanah suci. Sak piro mampune? Ayo dihitung para Bapak. Pak Sasmito, Mbak Endah niki program 13 hari namung 32.500.000 plus meningitis. Sak selamatane, sak sangune paling maksimal 40 juta. Ketika kula mulai lahir, kula jenengan niki sampeyan dhewe zakat Pak nggih. Zakat niku nek sampean panen sak ton 199 kilo dereng wajib zakat. Pari maksudnya. Nek mbak Quran zakatnya. Barang sampean kula panen sak ton 2 kintal, saat itu wajib dizakati. Tapi nek niki benten para Bapak, jenengan kula ten fikih ngene ndugeni tanah suci niki kewajiban tarohi. Tarohi niku seumur hidup sekali. Ketika jenengan lahir, bayi, nggak usah apa tanggung mak, betul-betul apa-apa nggih. Sampai saat ini mbah oleh warisan, mbah oleh dewe senilai 3 kali biaya keberangkatan ke tanah suci, mongko wis wajib, wis mampu. Saat ini untuk ke tanah suci namun 10 jam, biayanya kalau anggarkan mulai sak obor rampene sak sangune 40 juta. Ketika Pak Sasmito niki gadah aset maupun apapun senilai 40 kali 3 120 juta berarti sudah mampu. Nah dibujuk berarti ping nomor 240 juta. Maka orang ini wajib mendatangi tanah suci baik dengan umroh ataupun dengan berhaji. Wajib ini wajib tarohi. Umur 20 tahun kena 40 50 sudah pokoknya saat durungnya mati. Data umur 70 mati. Urung teko tanah suci monggo warisane durung kena dibagi. Sebelum ditemukan badale punya hutang kewajiban juga di tanah suci. Makanya tiang-tiang suci hapus-hapus. Yang penting para Bapak. Mergo nek wong sampai gak gelem dugane tanah suci matine statusnya kalau Kanjeng Nabi kang milih Yahudi apa Nasrani. Nah, alhamdulillah para Bapak. Fikih saidik niki sempelit mergo sakniki kathah tiang sing lalai. Dereng disampaikan ke umat. Jenengan kula kedah memahami kondisi ekonomi saat niki nek dhuwit sak monten niku rata-rata mampu. Makanya mampune sakniki untuk berangkat umroh karena menunggu haji begitu lamanya, ya segera dipakai umrohnya. Enten sing bantah para Bapak, Pak Subhan saya wajibkan nek rukun Islam niku haji mboten umroh. Ten ngene haji enten umroh. Kaya ten ngene rukun Islam salat. Wudune disebut mboten? Mboten to nggih? Tapi salat tanpa wudu sah to mboten? Mboten sah. Sami para Bapak, jenengan ten ngene haji niku rena 3 atau kirang ifrad, enten umrohi. Nah, nek hajine mboten kecekel, maka yang wajib, bahkan memang hukum dasarnya wajib niku sing dicekel nang segera umroh. Dugi mriko, ya Allah, kula ndugani panggilane jenengan kelawan umroh, dugi akan mriki malih kelawan haji. Pak insyaallah nek wong iku ora nekani hajine, anak turune isa teko nggone haji. Sangat
sangat luar biasa para bapak. Kewajiban niki saya bianya panjenengan sedoyo kedah memahami niki mergi wis ngaku dadi wong Islam dalam keadaan apapun rukunnya tetap gangsal. Masya Allah tabarakallah para bapak, sedikit niku ingkang saya kalau sampaikan niki kalau tambah kedik tentang cara mudah untuk kita nasuci cukup 5 menit tapi tolong diperhatikan. Mergi niki supaya kula panjenengan mboten terstatuskan mati Yahudi apa Nasrani.